Yurek, balik mana nang channel kopi tuh bro. Nah saiki awak ikat nyoba nyoba hero nang AoV mana ya. Nah iki aku mari tuku hero Dragonfly. Dragonfly lek dek jawane gantrung atau bahasa Indonesia niku capung. Ya awake kate nyoba hero iki. Selek tampilane sewangal koyo gitu. Pedang-pedang iki pisan iki. Ya wis lah, langsung coba ae. Lagi ngomong-ngomong, aku mainin di AoV test server. Tadi hero-hero anyar sing turung metu di AoV global. Iku semetu nih kini rek kayak ngetes. Yo, saiki masuk di arena latihan. Ini coba tak full nih di sini. Nah, full skill-skill ditambah. Nah, iki coba sih. Nah, tadi DE ku ono bar papat. Ono kuning siji. Dadi lek ngehit iku DE cukup trek. Cuma kekurangane iku ngehit bar wis full, DE malah koyo ono delay-ne dilu. Hmm. Ya luwih jelas iku ndek pandek buff virus AI. Lo, DE mandek gak? Bare full malah mandek. Tapi lek ndek buff ngene iki DE gak iso nge-stack pasif. Coba ya lek ndek ngene aneh. Lo, iku sing ijo-ijo iku pasif ra. Iku iso di stack sampai 16. Lek stackane tambah akeh. Regen-e tambah akeh. Oh. Oh, regen terus. Nah, saiki skill siji ne. Gelem rene teni. Waduh. Hek rek mati, mati. Iki cek enak ya. Di skill siji ne iku. Nah, tapi pas DE skill CG awake gak iso ngobah-obah nanti. Cuma hit terakhirnya iku iso diarah notok, tapi tetep gak iso melaku. Nah, iku gak enak skill CG nih. Loh, gak iso melaku rek. Oh, nyoba lek di skill CG terus di skill loro. Skill loro niku kan ngebling ini. Sret. Pindo maning ngebling. Nek kene kan keterangan lek main ongko-ongko tok ngene. Oh, langsung cancel rek. Dadi lek awakmu skill siji kan gak iso obah. Nah, lek darahmu sekarat pas skill siji, timbangane mati kan. Iso di cancel sampai skill loro. Oh, berarti cancel rek. Jadi lek DE, waduh, lek DE skill siji terus nggak skill liyane iku langsung skill sijine cancel. Nah, cancel-e mek kena nggae iku tok. Opo nyoba execute yo kaya gak mungkin. Oh, pancet ae. Mulai recall. Gak bisa rek, di cancel gaya skill kebetulan skill sini. Terus saiki gaya skill loro nih, skill loro nih ku ngerut rek kayak gini set. Oh, nah kayak mandek kayak kan. Waduh, kok barang ini teh nih. Loh, skill loro nih aja mandek deh.
mandek ya. Cuma dia aja iso ngehit kujenenge ngerut utawa naleni dan skill lorone iki iso melompati dinding gak ya, kaya iyo iso rek melompati dinding ini. Oh gak iso, oh iso melompati dinding ini iso. Oh nah gini ya iso yang DS iso pokoknya kalau biasa gak iso itu menang gak iso gak iso itu kok pinggir oh segila ini iso sih an itu kok tengah ini soalnya ini tembok daukur ini iso lihat tembok dukur ambil tembok gede ini gak iso ini jelas gak iso. Waduh samping-samping ini ki. Terus iso ngerut iki lho, enak lho. Lumayan ya pirang detik. Siji oke, kira ya sak detikan lah ya. Soalnya ndek iki kan terang rek. Nah, saiki nyoba skill telu nih. Skill telune iku tadi dek iku kayak melbu nang musuh ngeblas dor lah kayak ngedamek nih darah musuh iku cek wakeh cek full ngono utawa kayak teng-teng ngono kan darah gede lifestyle ambek damage iku luwih gede jadi semakin gede darah musuh damage semakin gede iku kayak counter-counter tank ya. Ini skill telune iki rek. Digawe lek pas musuhe iku jek full tambahan. Dadi iso open war. Iso buka-buka war. Lift style iku lek darahe awake kudu teko damage. Darahe awake semakin sekarat lift style skill telu utawa ultine iki semakin gede. Yus ngono erek gawe review hero dino iki. Nantikan konten-konten selanjutnya. Yuk, suun kabeh.